alhamdulillah. Macange Pak Dalang nggih saged sowan wonten ing tlatah Bukit Mulia. Nah, Bukit Mulia wis genah. Bukit iki gunung cilik, mulya ki mulya. Mulya. Nadyanto mapan ana ing bukit ning kabeh masyarakate uripe mulya wibawa Nyakrowati Mbau Denda. Amin amin amin. Sedaya guyub terupun. Betul. Wis ra ninggalke kabudayan Jawa. Senajan to pun dangu wonten ing mriki tasih nguri-uri kabudayan. Contone bengi niki kan pun kelakon nanggap wayang. Piyai kene iki piyai trans. Nek ora keliru pertama kali di sini tuh tahun 82. Terus 84 berdirilah Desa Bukit Mulia. Ngono lho cerita. Nggih, derek urun ndedonga kemawon. Mugi sedaya warga masyarakat pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Rejeki ingkang lumintulir gumanti. Nah, amin. Berkah barokah guyub rukun. Ya, sing penting kuwi. Lah nggih ora rukun ora bakal kelakon. Ya. Ngedeke Desa Bukit Mulia. Ya. Ki srana ke Gotong Royong. Nah, juga terima kasih untuk pemerintah Kabupaten Tanah Laut yang memberikan dana untuk setiap desa mengadakan pagelaran-pagelaran seperti ini. Wah, elok. Gene iki ambane malah mboten enten nggih. Lah iya malah urunan warga iki. Nuwun sewu Pak Bu. Nggih. Nek teng Jawa niku kebanyakan bersih desa utawi ulang tahun desa niku mesti urunan per kepala utawa per kakak. Nek teng mriki mboten dibiayai karo kabupaten. Wah, elok. Hebat. Hebat. Nggih ngeten iki lho nguri-uri kabudayan saestu ngeten iki. Pejabat iki ya merakyat, ngerti senengane warga masyarakat menapa. Lah kelakon wayangan terus nggih alhamdulillah tekan somben wayangan terus dalange nggih Pak Kangkut terus yo aja to. Nganti tuweke iki ya gumantung karo kersane masyarakat. Leres. Nah, sing penting kuwi wayangan meneh. Sok ke depannya, ya kuwi pelantikan kepala desa kuwi piye carane ndang bengi iki dianggarke ngono lho. Dadi genah apa sesuk sisan awake dhewe ra mulih. Nah. Nggih, pripun, Pak? Mosok melu warga mriki. Nggih mboten. Nggih, namung guyon kok. Nggih, tenanan nggih mboten napa-napa. Lah iya, ya. Piyai kene iki padha ngrasani kuwi mau. Ngrasani bab napa? Nuwun sewu kowe lak mung setugel. Nggih. Ngono ki ya ndek bojo kowe. Nggih gadah to. Wong asu. Maksud iki wong modele kaya kowe ngono kuwi apa ya? Nggih wong. Iya tegese ndek kaya kowe ngono kuwi. Mboten. Nggih dhuwur. Ya alhamdulillah niku adile Gusti Allah niku ngoten niku. Kuwi tenan ya? Estu. Umpamane kula diparingi jodoh cendhek. Lah anak-anak prasak botol aku ngenten iki. Wis saking adile Gusti Allah kula diparingi dhuwur. Lah ya apa kuwi anak-anak semono nek ngongkon adus piye? Ya kari gajule adus. Lah iya. Ora sinden enek 5 iki. Bojomu ki bodine kaya sing ndi aja? Tudingen. Sing Kok ngene iki kok. Ngene iki yo. Oh ngene kaya bojoku iki. Nggih kados garwane jenengan enten iki. Jan yo ngeten iki. Butuhe nek aku lho enten putih nang bandara. Elahe mesakne. Mlaku dhewe iki dong tas. Aku malah kaya bulus. Ora, kowe mlaku karo aku sak jangkah, kowe 5 jangkah kok. Mlaku lek kon ngenteni kowe kan yo kesuwen. Nggih untunge kanca-kanca ki pangerten. Terus? Jangkahku ki mung cendhek. Aku ditumpake troli. Kowe mau ditumpakne troli, didekek dhuwur, gulumu dikalungi kertas ditulisi dijual. Ngono to. Iya nyataku boneka. Lah iya. Ora cetok tumpake troli ora kaya anu napa tril-trilan kae. Dikepot-kepotke. Dak malah mletik aku malah. Wis alhamdulillah saking mriki matur sembah nuwun sedaya warga masyarakat wonten ing Bukit Mulia. Maringi rejeki mugi berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Nggih matur nuwun Pak Darno. Nggih mau pun diampirke. Ngapunten kula bagian ritok kula wae. Lah kowe kesuwen kok. Mlakumu kesuwen. Genah kanca-kancaku wis do keluwen kabeh sak aku. Kowe kon mangan karo Pak Darno kok malah imbas-imbis. Langsung sikat karo kanca-kancane. Lah kancane tangane dawa-dawa. Aku lah gunung-gunung wis jijikone. Wah gerungono jiko meneh. Gecek aku. Ora mesake wong aku. Lah iya. Niki matur nuwun sing penting ki entuk upah.
Entuk apa ya? Lagi. Wis kaya seminggu ra ngerti apa aku. Heeh iya. Matur nuwun. Pakanan akeh ya wis ra mundak dhuwur ya. Oh iya. Wis pol semene ya. Wis pol sementen iki. Syukur. Tak syukuri alhamdulillah, Pak. Peparingi Gusti Allah, menungso mung sak derma nglakoni. Nah, diparingi apa wae apik elek kuwi ya ora iso selak. Umpamane menungso iso selak, aku ya dhewe selak. Gusti Allah kula ampun paringi ngenten iki. Kadang aku ora iso selak, metuku semene ya tak syukuri. Betul. Nyatane ya kowe kiteke jodoh, wong sing ayu, wong sing setia karo kowe, ya. Nggih, alhamdulillah. Lek mau kenalan karo bojomu ning ndi? Enten gen Jable. Jable dasmu. Lah jenengan enten gen Jable. Wong bojomu wong Jawa kok. Wong Jawa ta bojomu? Nggih Jawa. Lah ya lek mau kenalan ning endi? Enten gen HP. Kok seneng HP? Lah kula hapusi kok. Saiki kan medsos, model medsos. Oh, Facebook. Nah, nggih. Heeh, mau hapusi piye? Tak hapusi profilku ndasku tok. Oh. Dadi jagrake ra tak ketokke. Jagrake ra tak ketokke. Bojomu kok ning Indonesia? Riyen iki enten enten luar negeri enten Singapura. Oh, dadi TKW ning kono. Kenalan kowe ning Facebook. Profile kan mung ndas tok. Heeh, profile. Iki sing apik kan yo gerdase tok to, liyane ra apik. Terus kenalan. Kenalan. Kenalkan nama saya Supardi, ngono to. Nggih, Uncek kok Supardi kepiye to? Uncek. Oh, Uncek to? Uncek. Aku jujur Uncek ngono. Iya. Kamu mau enggak saya jadikan istri? Langsung ngono kuwi. Langsung ae. Aku ki langsung das. Aku ndise tak lah tak ulur-uluri pangan koncone kok. Oh iya. Iya. Heeh. Lah kono lek jawab piye? Ya pikir-pikir pirang-pirang dina, mikir-mikir sik. Bar kuwi terus jawab, ya gelem, ngono terus. Ya yen gelem tenan mulya aku ta. Kowe saka Singapura. Kok Singapura kon mapak nang bandara. Bah, iya. Aku yel-yelan karo sopirku. Lah ngopo? Kowe diapusi kok piye? Alah santai wae, ditonton wae. Kowe ku tenanan kurang, kowe banci piye ngono kuwi? Yo kan banci peken aku yo ngono. Aku yo ngono. Ning bojomu ora ngerti, fisikmu mong gerak sing mok ketokne sirahmu tok. Nggih, dereng ngertos. Ora ngerti ya. Lah iki lho sing pengen bertanya-tanya nalika kowe petuk pertama karo calon bojomu ki piye ngono? Nggih langsung petuk mak bedunduk ngene ku. Iya. Wah. Uncek lah. Hah? Langsung kaget kae. Iya. Wah, langsung aku digendong malah. Oh, digendong. Padahal bocah iki imut-imute ram, aku trowelu tadi. Trowelu. Heeh. Ya terus niku. Nah, terus gendong. Nah, ya terus dadi. Oh. Bojomu ya tidak menolak kondisimu seperti itu ya? Mboten. Berarti napa entene? Luar biasa kuwi lho. Bojomu kudu mau opene tenan to. Kowe kaya ngene iki entuk dhuwit kudu blek petutuk ning bojo. Alah kowe kok grup petutuk teng bojo. Mangkat iki paling pesangone piro 50. Iku tuku bensin karo rokok. Iya. Karo jajan permen. Oh iya, lek mau omah-omah nganti saiki wis pirang tahun karo bojomu? Kurang luwih nggih pun 12 tahun. Wis diranak? Nggih. Pun kalih. Wis diranak lho? Pun kalih. Oh, lanang wedok lanang? Wedok lanang. Oh. Wedok lanang kalih. Iya. Ya alhamdulillah. Berarti iso ya. Wis saged ta nyepeleke jenengane lho. Iya maksudnya aku iki lek takon opo kowe berarti iso duwe anak ngono lho. Lah nggih jenengan wong ketoke ngentengke prakteke karo budine. Loh, butuh wis merinding. Wis. Dirat, adine Gusti Allah. Jare iki butuhe, alah godhe mencolot. Yo lanang iki piye carane mau kalah. Sadurunge dhek meh bungkem cangkeme. Wong lanang kok. Penting tok ora. Ya wis. Berarti ini anugerah yang sangat luar biasa. Di mana Gusti Allah menciptakan manusia itu ada kekurangan, pasti ada kelebihannya. Laras. Menciptakan manusia itu berjodoh-jodohan, ya toh. Nyatane kowe entuk jodoh yang luar biasa. Saestu Pak Bu bojone niku ayu banget. Didhuwur ngoten niku. Nek mboten pitados mang ningali teng YouTube Dalang Kangko official biyen tahu jagongan ya karo. Nggih. Dan mboten nggih Uncek channel. Uncek channel. Kowe duwe channel to? Gadah. Ngono. Nek ora tau gajian. Tak isi ya. Ya apa-apa, iki duwen-duwen kok. Iki lho ana pamundhut, Jak. Napa pundhutanipun? Nah, iki. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Anom Dwija Kangko menika Eyang Putri Danuri. Nah,
nyuwun lagon Podang Kuning dipun bawani Caping Gunung lelagon menika kagem sedaya pamirsa matur sembah nuwun. Nah menika wonten wajibipun 500.000. Alhamdulillah matur sembah nuwun berkah barokah. Nggih ngopi ning bandara ya. Lah alah mboten sak kopi ya. Ha ngopo? Liyane kopi. Lah ngopo? Pahite ra ukur. Iya, kowe mau sambat ya. Gulane jebloke lho. Pahite ra. 50.000. Kosone ra. Ya kok ganti teh. Nggih. Sugeng dalu saking bengkel Mandiri Motor badhe nyuwun lagon langgam kadung tresna kados sedaya pamirsa. Inggih, menika wonten 700.000. Nah, menika tas setunggal. Kula saking Karanganyar nyuwun gending setunggal mawon menawi pareng kula nyuwun. Oh, nggih, menawi badhe minggah panggung mengki gampil. Mengki sakwise para tamu-tamu utamane panjenengan Pak Camat, Pak Lurah mengko diaturi munggah. Mengko ayo iki diaturke lagu sik iki pamundhut saka Eyang Danuri. Eyang Danuri iki kulino ketemu karo aku cek nalika tanggapan ana Kedewan Bojonegoro. Oh ngaten. Yang kakung wis seda, wekasane yang putri sing sering komunikasi dengan saya. Dan nggih ditungake yang kakung mugi husnul khotimah. Amin, mapan ning kasuwargan. Nggih. Amin. Sing pengin banget nanggap rene nggawa aku sak rombongan rene iki pertama kali yang Danuri Suwargi. Nah, ya. Jenengan saged mriki nggih kudu eling to. Eling piye? Lek ra eling Ya nyekar mriko lho. iya. Iya. Ndongake yang Danuri. Iya, heeh. Diaturke Podang Kuning sik ya. Oh nggih. Bar iki terus Caping Gunung, bar kuwi ngaturi tindak para pepunden. Sinten sing ngaturke? Nah, iki sing saka Jawa mau Budui sampun, mbah saiki ganti sing tengah sing Wiwik Irnawati. Nah. Nah, ayo Wi ngateko. Iki statuse DRA cek. Anu dokter Anda. Dudu. Napa? Dadi rondo anyaran. Boyo, ngene iki rondo. Sing lanang iki matane pokira lho. Ora kira, Mas. Lah, wong Picek. padha ae. Luwih kasar. Hah? Nah, ya diaturke Podang Kuning iki. Nggih. Wiwik mbok menapa pengen salam-salam untuk warga masyarakat di Bukit Mulia. Nggih. Ya wi. Nggih niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya pamirsa ten Bukit Mulia nggih. Bukit Mulia. Nggih. Matur nuwun pun ngundang Pak Kangko sekalian kanca-kanca sedaya. Wah, remen sangat nggih, Pak. Nggih. Wis seneng kowe? Iya seneng, Pak Mas. Ora lujak-lujak. Heh? Kok ora lujak-lujak? Masa nek seneng ki kudu Ya lujak. seneng kowe seneng. Gak. Gak. Nyuwun dipun bawani Podang Kuning. Nah, ya coba kaya ngapa. Bawa sinten? Ya kowe karo Wiwik kuwi no. Nah, kowe sik ndang sing lanang Mas sik. Uncek, sing bawa Mas Uncek, Mama. Enggak. Pripun, Pak? Oh, saya weekend mboten ketinggal. Lah pripun iki? Maju mriko nggih. Mas gendong. Piye, Mas? Gendong. Ora sah. Di live streaming. Mulai bojone ngerti mok gendong. Oh. Loh, ra apa-apa digendong rondo ndang gede. Dedase ya. Gede manuk etok. Manuke paling. Padahal lagi selabdruk ya. Ngene lho, Mas, ngene. Kene. Penak kene. Untuk sing nonton kok tengah kono ketok. Pundi? Kene lho. Sami mawon lho wonten mriku nggih mboten ketok. Mike kuwi mike digowo, mike sing tanpa kabel kuwi. Nah. Pamrih napa sing mburi kan ora ketok ngono lho, Jak. Oke. Gen masyarakat kene sing mburi kono ketok. Nah, genah. Oke, siap. Lah nek kene lak ketok kan lho. Oke. Aku pekewe, Pak. Ngopo? Mosok menungso karo wayang kok gedhe wayang iki. Gedhe tenan lho, Pak. Iya. Anu rada di anu ridupe. Nah, panas ora ukur. Mas Uncek, Dalem. ampun pipis lho teng mriku. Mboten. Mbok menawa Pak tanpa wudu ya ora apa-apa. Lho, dari kita Pak goleke panggung dhewe. Oke, maturun. Priye? Lah apa tak lebokke kene? Apa ya atraksi akrobat. Nadyan wuju temong peksi. Asik wah penonton kok Malaysia. Sopo jenenge? Upin Ipin to ya. Aja
ngawur. Mboten kok ngapunten kok. Ayo Wi, gentenan Wi. Sinten sing ngadeg? Wah, ya ngono Mas. Pun pol Bu. Niki jero kathok nggih pun ngadeg, pun pol. Sikil lho Mbak Wiwi, sikil. Nah nggih, jenengan penggemare kathah lho teng mriki Mas. Nggih to Bu? Remen Bu, remen. Becing ditinggal mawon nggih Bu. Nggih. Oh. Kowe iki apa aku kok tawa-tawa. Lah seneng lho Mas. Lah sore mau bar magrib mau Pak Parno ki ngomongi aku kok. Pripun Mbak? Anu lunceng mboten sah dibeto wangsul teng Jawa Pak. Nggih napa? Nggih seret-seretan anake jare. Apa anake Pak Parno wedi malahan kok. Aku lagi teko ki. Ada manusia badannya kecil kepalanya besar. Ya aku tak tokolan aku ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Dipisoi malahan. Apa? Lho kok. Saking senenge kae. Heeh. Ceblok iman-iman sini Mas, aja nganti ceblok. Gak santai wae. Boten. Medun kene. Iso medun dhewe ta? Saged. Kae medun. Amit deh. Heeh. Sini. Alus manis merak. Kula ajeng liwat mriku Pak, ngapunten nggih. Ora aku nyawang driji musikil iki lho. Napa? Biasane driji apa jahe. Jae ajeng jenengan mut napa pripun? Damel anget-anget. Kenano driji kok jae jenengan niku. Amit. Ya. Oh kan munggah Mas. Ini Mas. Ayo. Iso ngene to Mas. Penak tibake dadi wong dhuwur iki. Ngapa? Ngerti kahanan ngendi-endi ya. Kono-kono kowe tok kabeh. Lah yo. Jadi pundi Pak? Oh, delok kene mesti. Delok apa? Ya toh, kesempatan. Aku ki latih kono-kono kok. Roh apa jajan? Kaya ngono rek ning apa-apane. Rata gurgo tenger tok. Lah ya dikira benik ya. Ece. Ora. Tet. Wasengkan kula Nonanong. Aku pokono. Monggo Mas Senjat. Monggo kok ombo. Monggo kok Lah kok ombo? pangku Mas. Lu buat kene. Ya kon mangku. Sari min naik ke kota, yuk. Pun nanti naik kota. Oh kok. iya. Oh, berarti munggah kloset kaya ngene iki to. Jajal medun upamane mau meraktekne nalika kowe ning klosete pesawat mau piye? Lah munggah piye? Medun sih. Kita takon baleni. Iya. Heeh. Aku yang ra manut ya aku ge melu kono. Lah aku penasaran salah ora ngejak aku. Lah jenengan kula jak mesare ngoten no. Oh iya. Padahal yen turun tiba yo elek ae. Kok iso? Ngeweh. Semakin ora turu kok. Ya. Klosete ngarepmu kuwi, ha. Heeh. Kamu jalan piye? Terus? Aku manut. Kayak sesuk sampean iki kudune bareng aku ae kok, Mas. Kan kok nek pipis iso tak terke. Ditatur ditangani aku. dhewe, heeh. Penasaran we. Penasaran opo? Penasaran we ketoke. Penasaran opo? Ya penasaran karo aku. Lho paling ora duwe tak mene. Kan lowong. Katimbang gede lunga minggat.
Ora. Ya mbok menawa ki kok entuk jodoh nang kene ngono. Aku. Tawakno to, Mas? Nggih monggo ingkang badhe ngersakaken, monggo. Nggih, niki rondo anak loro. Nggih. Bonus. Anak. Lah iya wis penak to rasa gawe. Lho penak iki kaya gawene kuwi to, Mas. Wis loro. Golek isi podang jenar. Nano nani yo. Nano nani. Yo nganggo kata-kata to. Nganggo kata. Tak apuk lho iki. Tak apuk lho iki. Kok mbok terone terus to. Kan manut tak dalang kok. Cakepan. Cakepane kepiye? Ibu bunga ing atiku Nyanding bisa ya. Dadi tombo. Yuk buka celuk wik kaya ngomong.
Matur nuwun. Matur podang kuning. Sapa sing diaturi tindak pepanggungan? Sinten, Pak? Sing diaturi minggah panggung? Pak Camat. Pak Camat, monggo. Pas sepal kae. Oh, sampun mundur. Pak Camat pun mundur. Nggih. Oh, calon terpilih nggih, wakilipun. Monggo. Nah, saurunge sinden Candra Ngapak, monggo Pak Lurah terpilih wonten ing Bukit Mulia diaturi pinarak wonten pepanggungan. Monggo Romo, bapak kapareng jengkar saking palenggahan. Ninggah wonten ing pepanggungan mriki. Monggo. Monggo Bapak Lurah terpilih. Ya. Turuk. Ya, Cak. Pak Lurah nembe teng wingking. Oh. Ngapunten. Oh, anak. Ngapunten. Terus Menika nembe ngawal Pak Camat kondur. oh, nggih, dintos riyen nggih, mungkin pun tidak mriki nggih. Ngaten. Kuwi ana pangundhut apa? Niki saking keluarga besar Mulya Laras minta gending bajing loncat. Niki nggih wonten bebingahipun. Alhamdulillah. Gangsal 100.000. Alhamdulillah. Iki saking paguyuban keluarga ageng Mulya Laras. Siap. Iki kan karawitane niki to Mulya. Nggih. Lah nggih to. Mosok kru karawitan kok mbok yo ditabuh dhewe ngono ngapa ya dadak maringi ngeten iki lho. Maringi ngeten iki. Saking senenge saking dinae. Matur sembah nuwun. Ya diaturke sik iki anu apa jenenge Caping Gunung. Nah, ya. Candra sing saka Cilacap diaturi jumeneng. Oh iya, dari Cilacap. Mergo iki warga Ngapak ya akeh sing ning kene. Oh, ngono. Men disapa karo si Candra Ayu Waryani. Ya, ayo Ndra, ngatek Ndra. Kumak pang Pak, yuk kaya apa? Ngopo? Diantere ra ukur. Wae ciri khas wong Ngapak ki ngoyo ngono kuwi kok. Asli pundi wau? Cilacap. Heeh, takonono dhewe to. Asli Cilacap ya. Iya, nang apa? Gak apa-apa. Mung takok tok. Cilacap iki cium langsung tancap gitu ya. Kepriwe? Cilacap cium langsung tancap. Langsung tancap. Hati-hati loh Mas, balaku nang kene akeh banget. Sedulur-sedulurku sing kang Banyumas, Kebumen, Cilacap, Gombong, ngendi maning Pak Kapsen? Purbalingga anak ya? Sekang Cilacap anak? Banyumas anak? Kebumen anak? Purbalingga anak? Ya muka-muka dikasih para sehat ya, Lik. Amin. Purbalingga mana? Kepriwe? Kowe mau Purbalingga mana? Orang mana? Apa? Cilacap anak? Ya Cilacap. Banyumas anak? Anakku ya ono. Heeh. Tak kira ki Cilacap anake sapa. Ndi sapa iku kaya. Ngomongan karo wong setugel ya. Priwe? Status. Aku dewekan. Dewekan. Heeh. Durung di bojo. Durung. Nama asli sapa? Candra Ayu Waryani. Oh kowe iki lanang apa wedok? Wedan.
Lah kok Waria ki banci to iki? Wong nek ora ngerti kuwi takon ini wedon asli. Nonton. Waria. Kok gekek kuwi gorbok subah. Nonton kepriwe? Gena-gena Chandra apa nama saya itu ada artinya Mas Uncel. Artinya apa? Artinya gue Chandra itu rembulan. Ayu wis genah, Pak. Jenengan nyawang nyong kepriwe? Ayo ora? Ayu. Cantik. Heeh. Rembulan sing cantik. Ayu. Waryani. Waryani kuwi perpaduan antarane Waryono melawan Warni. Jadilah Waryani. Waryono karo Warni kuwi apa padu lho kuwi? Kok melawan ngono? Ya maksudnya Waryono, Bapak Waryono karo Ibu Warni menikah menjadi aku kayak kue. Jadi kabeh mau ana maknane. Oh, ngono. Ora kayak kok puncak maknane apa? Kuwi cilik ceki manis, dadi cah cilik manis. Oh, kuwi tenan, Dra. Undi cilik ceki manis. Nek ora percaya dilaten kok legi. Jangan sih, kayak kue manis. Lah manis apa? Manis sing ngawang wong picek. Lah kowe percaya apa ora? Ya ora lah wong bentukane kaya kue kok manis. Dilaten ndang. Kowe percaya ora? Kuwi manis karo ora kuwi carane didilat. Apa di manis karo. Silakan untuk menyapa masyarakat yang ada di sini, Dra, dengan bahasamu ono kono, bahasa ngapak kono. Ya, Pak. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepriwe kabare ramane biyunge? Sehat kabeh ya? Pipise pada lancar apa ora? Kok takok pipis barang ki kepiye maksude kuwi? Loh, dadi wong ku sing kreatif. Kreatif kepiye kok takok pipis lancar apa ora? Lah nek maksude nyong kuwi berarti tandane warga kene nek pipise lancar kuwi sehat kabeh. Nek cerat berarti kan ora sehat. Anyang-anyangan kuwi ora sehat, sakit. Oh, Berarti nek pipise lancar, jawabe lancar berarti jenengan sehat kabeh ya, Bu? Nggih, kayak kue. Pipise lancar Pak No. Lancar terus. Dong aku kanggo sedulurku sing khususnya sekang Banyumas, Kang Cilacap muga-muga sing rezekine sing lancar. Amin. Pokoknya sing sehat, selamat dunia lan akhirate. Siap. Ricik-ricik Banyumasan. Oke, Mbak sekang ndi? Kebumen. Wah, luar biasa sekang Kebumen. Kenapa gak kepenak ya Mbak ya? Wong Banyumas pancen nyah-nyoh. Oh ya. Tontonin Mbak sekang Kebumen langsung 50.000. Mah, kuwi ayu-ayu matane raruh iki. 100 yo. 100.000. Luar biasa. Tamu gede Pak. Kenali apa kok 50.000? Ora Pak 100.000. Satu. Matur nuwun, Mbah. Nggih, Mbah Nang. Nggih, sehat-sehat ya, Mbah. Aja cerat. Wes, kon ngapa nyong? Yo, kowe kon nembang sampai gunung siki. Oh, iki pamundhut saka Eyang Putri Danuri. Ya sing jegleng kuncak. Oh iya. Mami jedeng to? Oh iya. Iyalah. Medun. Masuk jegleng kon dhuwur mengko iso. Dekarotan. Saged santai wae. Iya. Ini permintaan. Iya. Ini tadi saweran. Heeh. Uang istri. Ya. Maksudnya piye kok uang istri? Bocah cilik wengi-wengi ora nyekeli duit akeh. Mudun. Nah, kamu jenggleng aku nembang ya. Semangat ya. Saya Oke, wis siap. dirucuk giwing. Saben bengi. Plindak. Sabar. Krasa ora, Dra? Blas. Ibaratnya wong mangan semangka ya, Pak. Hah? Kuwi Mas Uncek mung dadi wiji sing putih nyelilit angel diakali. Sabar. Oh, berarti pemanasan. Pemanasan.
Berarti nanti yang kedua lagi pisan kok ya. Berarti engkau sing kepindo, ketelu, kepapat mumbule, saya dhuwur, saya akeh ya. Iso ya jalung ping pira to tak lakoni ya. Ayo. Gayane kaya kadal Buntung buntung lontro iki lho. Sing ndi? Iki kadal iki sing. Yen memacan hamengkara Aku kira asramu lagi. Aku merem lah. Malah bukan butuhmu itu. Ngapa? kayak uget kayak ular jeduk. Ular jeduk iki. Kuning. Lumayan, coba pindah sebelah sini. Oke, coba dari atas nanti ke bawah ya. Atas ngendi? Atas panggung di sini nanti jelungup. Kamu roll, koprol gini ya. Modho bawe lah perintah nek oke ra. Ya kan kamu Kamu yang yang padha nurute kok. ya kan sampean sing jenggleng aku sing nembang dadi kudu Ya manut. rasa koprol lho ngopo lho. Ya wis. Wong bawah kowe reposo kon koprol. Kambang lae watan gunung lumpik kene tok ya. Ya apa Jare kongkon duwo. Ya. Kenang apa orang mencolot? Aku nonton kok. Nonton apa? Apa tontonan? Lah ora tontonan. Ya kan aku action sampean sing jleng ngono lho, Mas. Ora sajengking. Malah kayak kupu-kupu anyang-anyangan Ora kok ngono lah kowe jengking kene lho, malah kaya cempe aku. Iki jenenge men. Iya, iki cempe sing diambus bokonge ya. Lah engke mesti cempe kan ngapung burine karo. Apik kowe timbang semene no. Oke, Pak. Ya Apik Allah. aku. Kewan kene ya apik-apik kok. Contone. Aku nek kono liwat mau lho, arep ada motor liwat, ada asu iki jeluki aku. Bre. Hop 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 ngono. Ngono hop hop ngono. Huk kowe ora Kan huk. Pripun? Huk. Apik kowe nang asune. Ya, males ya. Males ya. pacitan Hei. Talento matur aku lagi ya. Kon. Sing arep perang kok nek Pak Do ki repot dhewe. Madhep rono gak ngerti. Ora usah perang-perang kok. Apa? Perang yang musuh ra imbang gede musuh Saya cilik. ra imbang, Pak. Masa umpamane aku Sri Kandini masa cakile kayak semut. Ya, didek langsung mecotot. Sri Kandi nek bangkean nawon kebo ngono lho. Apa? Sri Kandi kok bangkean nawon kebo. Ora aja kaya kowe Mas sampean biye sih. Ya peniping. Wong lanang senengane maido. Ayo, Mbah. Ayo Mbak nang ndi? Mesti nadane. Saiki nek anu Mbah kepiye wong isih balita kok Mbah lho. Durung metuntune kok becel Mbah. Ya kan apa maning sih Pak Gede kayak gue? Kedawan. Panas.
Oh iya dirokne no. Kene akeh wong Ponorogo ya ana ya. Mriki enten jaranan kok disrutuh meneh. Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Panas hutan panas aling-aling cating gunung. Yo. Ya. Ayo. Sik. So dadi Chandra dadi. Hup. Chandra dadi. Yo, Sapa? ketek. Kethek untumu mlocot lho. Ayo. Ketek yo. Dadi sampean Anu sing Pak dadi. Nonik sing riya kula napa Chandra? Mas Ucek riyin nggih, Pak. Chandra. Sing lanang. Sing Oh, nggih. sing kaya ketek. Yo, Suro Baduk. Sura Manggala. Ganti. Sura Badok. Ayo. Gliak, dampiak, lampai kirek. Kirek yo. Apa? Ora wis lampahe kirek lho. Lah apa? Turangga. Gliak, lampai turangga. Nah, Wanda ketek. Yo, bali nek ketek meneh. Ora apa-apa wis anane iki kowe. Yuk. Ayo, Cuk. Hey, hey. Sumuk kuwi. Sumuk ya? Sumuk kuwi. Salah sumuk. Sumuk ganti kostum. Turonggone ganti kostum. Wes kok. Ganti wae ya. Ganti kostum. Kan sumuk sasang kedua. Kok sok Ganti kostum. Oh. Anakku besok besar menjadi maling. anakku besar menjadi Malih. binaragawan, Celuk. Iya ya, Cerot. Sak sampunipun terus. Allahu Akbar. Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya. Allahu Akbar. Pak. Nah, anakku. Nggih. Pak No ngersake mboten Pak No, monggo. Nak, nek ngagem daster niku mboten ngangge celana panjang.
niki dicopot riyen, Gak, nggih. gak, gak. Anak kok wani karo wong tua? Mau aku ngene rasa. Lah ngapa? Aku ora nangkepan jerul. Kan ketutupan, tak usuli nang kene. Mak, gak. Wah, aku ngayang ngene lah ketok mlenos. Ayo, ayo dicopot. Ora apik. Mak. Masa ora rangkepan temenan? Tenang aku ora nangkepan. Ya Allah sini. Kon Jawa tekan rambut pirang-pirang. Nah, Masa ya enek banci koyo ngono. masa anak banci iki wis Mas. Ki men sing arep keton ya. Anak wadon, yo. Ya, wis. Sedap om. Aku ngene malah kayak kan kancaku Solo. Sapa? Nyoba aja ngono. Lah, piye? Piye? Hasilnya piye? Udah malam dapat satu item lagi. Ya Allah. Sampai nenek kene kok ana sing tersinggung lho, Mas. Sapa? Apa eneng? Kuwi lho kancamu. Mosok to? Oh. Bantingan, Mbak. Kacopet. Lah apa? Mak, Bantingan, Mbak. mak. Aku tuh pengen pendung. Wis ah. Ya, mau tekan. Yang wadon santo Oke, matur nuwun, Mbak